ana titahing Gusti ingkang sipat jalu tanampi wanita ingkang nedya nilarake mangsa muda ya mangsa jejaka ambyur mring madyaning bebrayan agung hanglari jatining mulya cumadong tumurun ingkang wahyu judha kawit tinggal temanten putri jengkar saking dampar saya caket tindari sang pinangantian kekalih yo sami apa gut tinggal tempu ing catur netra catur papat netra mripat kaya daya pangarep padha sakala kumplawi astane temanten kekalih sarwi bebalangan gantal gantal dumadi saking suruh ingkang linting tinangsulan lawi menang pinilih suruh ingkang matemara semengkuwerdi suruh lamun dinulu beda lumah lan kurepe yang gini get tunggal rasane kang sajuga jejer priya kang sajuga mijil wanita kalan munus bisa manunggalake tekad lan rasane pinesti dadi jatuh kramane pinesti dadi jodhone daya-daya temanten kakung hamper peki kanangan tiga ingkang cinaket wonten sandinging bokor kencana minangka wadhahe sekar setaman ya sekar triwarna kanang antiga tinapak ing padha biar pecah sanalika pecahing kanangan tiga mertandani pecahing wiji dadi babar tumangkar tedhak tumuring putra wayah ingkang badhe nglajengaken sejarah daya-daya temanten putri Hanjengku sarwi sumembah amiji samparanipun ingkang garwa kang kinaran Ranupada amiji samparan mujudaken ngicali Sukerta berat sekathahing Durgama mugi sekathahing Sukerta saged sumingkir dumun wonten padunane dhewe-dhewe. Wis paripurna sampinang putri sidra jinunjung werdinipun junjung derajateng wanudya. Sidra wonten adhikara Pradaksina. Wonten ing adhikara Pradaksina temanten putri meneng jejer sesandingan kekanten asta tan pisah bebasan renggang gula kumepyur pulut datan dinggang sarikma molat sang Rama ingkang ibu paring wujudipun buga ingkang Ibu Soekarti paring buga handulang dumateng putra temanten kekalih jroning batos ingkang Ibu Soekarti matur duh ya anakku ya wektu drake ibu andulang marang jeneng sira Jonggyar minangka pungkasaning ibu andulang marang sira Jonggyar putraku bocah bagus putraku bocah ayu paripurna Ibu Soekarti handulang dumateng putra temanten segra paring unjukan dumateng putra temanten kang winastan Tirta Wening ya Tirta Rasa Kundha Tirta lambanging panguripan banyu lambanging kaweruh lan ilmu winastan Tirta panguripan awit Tirta ingkang kapundhut saking sendang ingkang mijil wonten ladan RT 3 RW 8 Padi Sunan Klepu Padi Sangketro ingkang bapa katmanuki paring ujian dumateng putra temanten kang kinaran Tirta Rasa Kundha
ler gemanti Ibu Sutriniati ugi paring unjukan kinaran tirta usada dumateng putra manten kinaran tirta usada mugi saged ngusadani panggih wong ayu sawitri Karina Putri Kalmong Bagus Heru Yulianto Mula Bapak Agus Widayat mugi paring unjukan dumateng putra temanten anyes Rosing Tirta Rasa Kundha kadya siniram tirta sewindu rasin wonten hangganipun sang pinantian kekalih paripurna Rama Ibu paring unjukan dumateng putra temanten sigra sinipan sindur ingkang hawarni rikta dalaseta awit dumadining putra temanten awit saking manunggaling warni rikta dalaseta sindur ingkang awarni rikta kang winastan cupu manik asta guna awit saking pola ingkang ibu bilih sindur ingkang warni seta utawi putih kang winastan cupu manik mandalika awit saking pola ingkang bapa sigra putra temanten tinentun kalenggahaken wonten sasana adi ya sasana wisuda tama ladrang pamuji katuraken pamuji us prapteng ongyan ingkang tinuju resang pinangantian kalih daya-daya kalenggahaken dening bapa kateman winastan wisudan putra temanten Nggih Bapak Kateman aben ajeng kalian putra temanten lajeng putra temanten kalenggahaken sareng-sareng Bapak. Nggih. Asta kalih wonten pamidangan putra temanten. Lajeng kanthi maos bismillahirrahmanirrahim putra temanten winisuda dados raja sedina ratu sehari. Paripurna resang pinangantian kekalih sampun kalenggahaken wonten sasana adi ya sasana mulya winastan wisudan putra temanten sampun katuraken kalajaken adicara krobongan ladrang pamuji katuraken anyareng adicara krobongan nggih adicara bobot timbang Bapak kateman lenggah wonten palenggahan temanten kekalih kapangku asta kalih karangkulaken wonten pamidangan kaliyan putra temanten lajeng Ibu Sukarti matur Pakne kados pundi Pakne sasami putra kekalih kapangku Pakne ya ya Bune sasami putra kekalih kapangku ya padha-padha abote kula jejer wong tuwa ra kendhancing dimbanci ladang marang putra Pak Bune nggih Pakne kula namung ngestaken dawuh paripurna adicara bobot timbang Bapak Katman kasuwun perak lenggah wong palenggan sekalit kalajaken adicara kacar kucur gunakaya temanten kakung jumeneng wonten saajeng temanten putih laju paring wujudipun gunakaya dumateng temanten putri wujudipun gunakaya wus-wusan kapurata Jawa ingkang cinambur arta receh cacah selangkung mugi temanten kalih pikatuk kalangkungan saking ngersani Gusti ingkang Maha Kawasa wujudipun gunakaya dipun suntak sok blogok
tumpes tapis tanpa sisa. Sawetara wujudipun Gunakaya katampi dening temanten putri lajengipun siseti dipun bundeli. Abi temanten putri kedah nggadhahi watak ingkang gemi nastiti surti tur ngati-ati. Sawise Gunakaya katampi dening temanten putri lajengipun titipaken dhumateng manungsa ingkang pinatados rumeksa kawidagdaning Tampakaya ninggah ibu. Ibu menika wujudipun Gunakaya saking garwa kuwatir nyimpen ibu. Sakjempun Gunakaya katampi dening ibu lajeng dipun simpen. Paripurna adicara kacar kucur Gunakaya kalajengaken adicara dahar sekul walimah ya dahar sekul punar winastan dahar sekul walimah awit ngadicara punika adicara wali makul arsi mila winastan dahar sekul walimah. Temanten putri ingkang nyepeng piringipun temanten kakung mundhut pasugatan asta kiri nyepeng janggutipun Mbak Sawitri lajeng dipun dulangaken. Awit saking Alia Putu Graver ugi video syuting anggenipun mendhet momen adicara dahar sekul punar ya dahar sekul walimah. Lir gumanti temanten kakung nyepeng piringipun temanten putri mundhut pasugatan asta kiri nyepeng janggutipun Mas Heru Yulianto lajeng dipun dulangaken. Sareng-sareng mundhut pasugatan dulang-dulangan. Dahar sekul punar warni jenar lambanging karahayon. Mugia temanten kaliyan ngembangin bali wisma pikantuk karahayon saking ngersaning Gusti ingkang maha kawasa. Paripurna adicara dahar sekul walimah kalajengaken adicara ngunjuk tirta wening tirta ingkang sampun menep ngunjuk tirta wening mujudaken bilih temanten kekalih badhe necep madune asmara janma ingkang tungganipun badhe nukulake wiji dadi pratimba ingkang bisa tata jalma nggih momongan putra. Mbok bilih benjang mijil putra kakung dadosa putra ingkang saleh, mbok bilih mijil putri dadosa putri ingkang salehah. Ngunjuk tirta wening mujudaken sekatahing tumindak sekatahing pakarti kedah dipun dasari kanthi wening ati. Aturing para sepuh ajining diri gumantung ana ing lati, ajining raga gumantung ana ing busana, ajining awak gumantung saka tumindak. Mula sekatahing tumindak lan pakarti kedah dipun dasari kanthi wening ati. Lolosing cenela saha lolosing gunung. Awit badhe kalajengaken adicara sungkem. Dipun pratitisaken temanten putri sungkem dumateng temanten kakung rumiyin. Awit temanten kakung ingkang minangka imaming bali wisma ingkang kedah dipun sungkemi, ingkang kedah dipun suwetani. Sawusnya wangkingan kalolos dipun pratitisaken temanten putri sungkem dumateng temanten kakung. Nggih pangapunten kagem Bapak Ibu. Wonten adicara sungkem boten ateges ngegung-agungake janma titah sapantah. Awit sungkem mujudaken birul walidin. Ridwaloh ridane wong tuwa. Ugi ingkang sampun sirat wonten ing pustaka suci Wawasa Inal Insana Birrul Walidin wal Ihsan. Mula padha garya becik sira kabeh
marang wong tuwa sekang runing. Tangkeping asta sumembah wonten ing jengku kanan. Jero sumungkem hangos Swapada putra temanten. Nyenyadong lumuntri sing pangaksama. Ya nyuwun tambahi berkah donga pangastu mugi anggenipun bangun bale wisma. Wong ayu Sawitri Karina Putri kalwong Bagus Heru Yulianto. Mugi tansah runtut atut bagya mulya. Lir Gumanti putra temanten anggenipun Angus Swapada wonten ngasanipun Rama dalah ingkang ibu. Rama ibu ingkang putra ngaturaken sembah sengkuni pangabekti mugi kunjuk wonten sanda pepatanipun Rama ibu. Rama ibu kula ngaturaken sungkem Rama ibu. Iya ya karo putraku bocah bagus, putraku bocah ayu. Iya nggih putraku bocah bagus, putraku bocah ayu. Wis tak tampa ya nggih. Muga-muga anggen bangun kekeluargaan tata keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya nggih putraku bocah bagus, putraku bocah ayu. Jero sumungkem Hangus Swapada. Sungkem wonten ngasaning Rama. Awit ingkang Rama ingkang sampun hangu kirit jiwa raga. Sungkem dumateng ingkang ibu. Awit ingkang ibu minangka sasana papane yoga brata Anggarbini. Nawatandra dasa hari awasih. Sawusna linaraken wonten alam padhang anglelinting anggala wentah dumateng ingkang putra. Mugi dados putra ingkang utama. Santi mulya katuraken. Wis paripurna. Temantir kalih anggenipun Angus Swapada wonten ngasanipun Rama dalang ibu. Daya-daya temanten putri sungkem wonten ngasaning ingkang garwa nggih temanten kakung. Duh Kang Mas Paduka sesembahan kula. Paduka guru laki kula. Kula ngaturaken sembah sungkem ing pangabekti mugi kunjuk wonten sanda pepaduka Paduka Kang Mas. Iya ya ini Mas garwanipun kakang wis tak tampa sungkem ya Mas. Muga-muga ngono Mbak bangun bebrayan iki tansah mangke bahagia mulya ya Mas. Nggih Kang Mas kula Mas staken dawuh Paduka. Paripurna. Temanten putri anggenipun sungkem siga lenggah sarengan. Nggih pangapun agung Ibu Ari awit wonten sesepuh ingkang badhe paring panjemuk. Nggih nyuwun wektalipun dumateng Juru Sumbu Kotomu Ari Salon awit wonten pepunden ingkang badhe paring panjemuk dumateng putra temanten. Dumateng pepunden ingkang badhe paring panjemuk monggo daya-daya jengkar sang palenggahan sapur paring berkah donga pangestu wonten ing adicara panjemuk ing risang pinangantian. Nggih para sesepuh ingkang badhe paring panjemuk monggo daya-daya tumuju wonten sangaden putra temanten kapur paring panjemuk monggo Bapak. Nggih monggo. Nggih kawis tinggal sang sumbu
Sang Pujangga Bapa Maryono ing paring jemuk dumateng Siratmaja temanten kekalih. Tan samar pamoring sukma sinuk waya winahya ing sepi. Tan samar pamoring sukma sinuk waya winahya ing sepi. Sang Pujangga Bapa Maryono paring panjemuk handhawahaken wujudipun puja mantra ya mantram suci minangka panjemuke wong ayu Sawitri Karina putri kalwong Bagus Heru Yulyanto. Resmi krama satriya kiri kastu Kawis tinggal Sang Pujangga Bapa Maryono tansah maneka manengku puja mantra ya mantram suci minangka panjemuke sang pinangantian kekalih. Mugi anggenipun bangun bebrayan wong ayu Sawitri Karina putri kalwong Bagus Heru Yulyanto. Mugi tansah runtut atut bagya mulya sembada ingkang jinangka Basuki ingkang kahesti. Lan mugi anggenipun bangun kekeluargaan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wujudipun lisah jayeng ya lisah jebat kastur ingkang minangka kangge lumaketeng aji wujudipun aji pengasihan ya paneguhan. Muga sang pinangantian kekalihipun bangun bali wisma tansah teguh yuwana wiwit ing hari kalanggan punika ngantos dumugi ing puputing yuswa. Ya wujudipun aji pengasihan muga temanten kaliyan sampun bangun bali wisma tansah asih mring guru lagi asih mring pawestri kanthi palilah panjurung saking Sang Pujangga Bapa Maryono. Kawis kala Sang Pujangga wis ngentasi tatane rakit wis paripurna adicara panjemuk Sang Pinangantian. Nggih Bapak Ibu saking para tamu kanthi matur tahmid alhamdulillahirabbil alamin panggih wong ayu Sawitri Karina putri kalwong Bagus Heru Yulyanto ingkang punika sampun kalampahan. Kalajaken adicara tedhak foto pangeston. Tedhak foto pangeston ingkang setunggal nggih Bapak kateman Ibu Sukarti kasuwun hangabet putra temanten sabar paring berkah donga pangestu lumantar adicara tedhak foto pangeston. Paripurna Bapak kateman Ibu Sukarti ugi mangke Bapak Agus Widayatmo Ibu Sutriningsi ugi mangke kasuwun berkahipun hangabet putra temanten saperlu dipun pundhut gamaripun lumantar fotografer Alya Foto plus video shooting. Bejeh tumates punang pas pemertandani mujudaken menika tangising kabahagiaan awit tangising diridhoi dening Gusti Allah yen ana tulung perkara sepisan nalika bayi lair niki diarep-arep tangisi dene tangis kang angka loro sing diridhoi dening Gusti Allah nalika jeneng sira dadi nganten
mula mujudaken eluh ing kabahagiaanmu yo Ngger. Nuju babil sampun wonten Paratikis. Kalajaken monggo adicara Tedhak Putra Pangeston. Temanten masih ya. Nuju masih Paratikis. Kujatur kawiningan kudu wonten langsung tamu bisa kong para tamu. Apabila wonten adicara Tedhak Putra Pangeston kami foto sareng foto temanten. Apabila wonten seratanipun wabil khusus keluarga agung Bapak Agus Widayatmo. Apabila wonten seratanipun lanjut seratanipun apabila wonten nggih persajan kemawon keluarga kinasih saking Bapak Agus Widayatmo. Nggih ngeling gending kasigek awit adicara putu sarengan kalajaken nggih saking kadang kula Kens Pro Musik lumantar Kang Mas Nur. Nggih.